Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin ingkang kawula hormati, sun monggo kita sedaya sesarengan aturaken puji lan syukur marang Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi kesehatan, kaslametan, rahmat lan hidayahnya sehingga kita saged sesarengan makempal ing pepanggonan punika. Wonten kasempatan ingkang punika, izinkan kawula berpidato ngingi COVID-19. Infeksi virus corona kawastanan COVID-19 kalian kaping satunggal dipun panggihaken wonten kita Wuhan, Cina wonten akhir Desember 2019. Virus punika nyawer kalian enggal sanget kalian sampun menyebar teng hampir sedaya nagari Klebat Indonesia. Hadirin ingkang kawula hormati, punapa sira tahu punapa menika coronavirus? Coronavirus yaiku lempakan virus ingkang saged menginfeksi sistem pernafasan. Wonten kathah kasus virus punika nami murugaken infeksi pernafasan ringan kados flu. Sayangipun virus punika ugi saged murugaken infeksi pernafasan wawrat kados infeksi paru-paru utawa pneumonia. Virus menika ugi saged murugake kesedan. Wonten Indonesia ingkang dipun pudhi data saka gugus tugas percepatan penanganan COVID-19 menika dipun saged saking virus menika sampun nyedani 1043 tiyang lan 16.006 liyane positif virus niki. Saking kaping kalih angka menika saged disimpulkan menawi indak kesedan ingkang sampun terkonfirmasi kalian dilaporkan dening COVID-19 wonten Indonesia yaiku sekitar 6,% Agem mengulangi wilangan korban COVID-19, kita sedaya saged numindakaken beberapa hal kados ngginakaken masker kala beraktivitas teng jawi dalem, sregep miji asta kalian sabun utawi hand sanitizer, menerapkan pola sugeng waluya, menghindari kontak fisik kalian pangertos, kalian ngreksa keresikan. Kajawi punika kita sedaya ugi betah menerapkan sistem menetap wonten dalam kajawi wonten kawigatosan ingkang leres-leres boten saged dipuntilakaken kaliyan ampun pramila cekap semonten kemawon atur kula mbok pilih kathah plentak lentuning atur kula tansah nyuwun agunging pangaksami. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.